3. Ndang, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Heeh. Angkat motor Kinara jalan-jalan naik sepeda kuning. Heeh. Apa? Iya, Mbak Mbok batek iku duwe. Iki ketok ibuke Kinara. Sada. Lho, Mbok batek iku duwe bae. Ora enak apa-apane, Mbak, gak enak popone lho. Baik gak? Lho, kan mau ditarik-tarik. Ajak kemana? Pelan-pelan, colong. Nah, ngerti apa? Jangan kesenani mama. Ini namanya ketokan kuku ngerti ki lho, Tan. Wes kayak kono. Mainannya kan ini tadi. Tidurit. Ibu melok nama Mak Damis. Sangapan ning gore Mak Demes apa Mbak Indah? Heeh. Jere sapa iki? Ibu melok gak? Oh, gak iki. Ya nek dijak yo melok lah. Jarene pe pulang tapi engko Mbak Indah ape golek sambel tahu sik itu. Ning ndi? Tak jak mampu aku ya ayo lah sambel tahu nang kono. Aku yo njaluk engko ya. Tak benekno sing apik dak. Yo tak benekno. Apik ro cah. Oh. Wes. Kemana? Lho, Njaluk mending dikin. sok ora ta? Wes dah bermain. Iki lho ngene lho. Lho kok mati Tan? Ning ndi? Pencetane gak iso. Iso nak. Iya carane kene dikakno sih. Ayo, ning ndi? Njaluk ning ndi? Ini Kinara. dalem, Lek. Iya. Dalem. Kinara saiki oleh disoting kok. Iya, boleh yo. Diizinkan Mas Dimas. Heeh. Apa yang mbok gawe ning iki? Iku yo lek ini. Good. Nah. Dideloki neh Tan. Iki kene iki dideloki ae. Heeh. Apik kembange. Hitam putih. Ya hitam putih ya kin ya. Dadu. Wah. Oh, ngadeg. Ngadeg banget. Heeh. Wes saiki rene. Loh, Loh, dibanting. Loh, Bu, pecah lah. Benekno. iya saya tak beli nang bareng. Pecah kabeh, Bu. Nek kurang siji do. Apa? Satu do. Iki lho, isine kan telu. Nek tak isekno jangan dimam lho, gak boleh, gak pareng ya. Gak pareng lagi. Iki bapak kari, Bu, nyoteng. Karo apa itu hasilnya, Mbak Ida? Udah rapi emang sing nyuting. Heeh. Sampun, ayo jalan. Terus ya, Bu, ya ki. Wes, cus. Cus. Yondang wes. Wes, oke Mbak Indah. Lah. Ketok kan? Ketok. Ketok gak tiga kok. Iya. Wes mbok cepik no. Ibu saya nyetir ya, Intan saya nyekeli ya. Nah. Wes apa jenenge Kinara seneng Dok dijak jalan-jalan ngene. Melok mamah ora, mamah pe jalan-jalan kuwi langsung ngadeg Dok sama. Oh gak, pe tumbas sambel tahu. Gak apa-apa ya, Intan nyekeli ngono ya. Iya, wes baratus saya Mbak. Wes pokoknya fokus nang Mbak Indah ya.
selamat sore semua. Semoga sehat selalu. Amin. Iya ndak buat template ning pimpine ibu. Wis bener Mas Teh. Aja mbok kok ning irunge ibu HP-ne lah, rada dibenggangno ben ibu iso ambekan ya. Apa jarene nek wis wayahe ndang apa ngecas dan dicas soalnya kan nek ndang dicas dadi akine nduk sing rusak kaya kae yo. Iya alon-alon. Iya. Oh enggak, ini kan wis dikalungno ning ibu wis insyaallah aman. Wis ibu ki nek pas ning dalan ngene iki posisi HP tak kalungno, tak kei apa nduk nek ngarani apa ya nyepret ngono kuwi lho. Terus dikalungno ning gulune ibu. Jadi seumpama anu kan ora apa ya? Mencegah ben ora ceblok. Kan wis gandulan ning gulune ibu. Bose urung ketok pirang menit tak ketok 2 Dek 2 menit randok ngene lho Tan. Nah, ketok ngene lah. Lo sing kok setengki. Ya wes. Nah, ibu tak sing nyekel setir. Kok sampai menggok ku lho nggone bakul sambel tahu. Iki apotek langganane Intan. Iku langsung pulang. Iya. Dia jalan-jalan sore. Menggo. Ora bener. Kik. Iya, kik. Kik pakai hilang. Iya, seorang sih. Iya, wis nyampe. Sing tekan gone bakule lagi bae dodol wis. Terus. Dirubung wong ayu-ayu. Anu laler. Saya selalu nyambelin dia. Ya, ngandani. Anyar, Dok. Jadi jenengan kalau es ngoten sirup tambah. Nggih, jane kali es sirup. Ngandai. Kula kate anu samu banyu adem saking dia. Mak kula tak daftar dados karyawane jenengan nggih. Monggo. Alhamdulillah ditampa dah berarti. Monggo. Ibu cek payu mergawe dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Allah, Mae. Niku awak dolan Mak. Ceritane Mbak Intan niku wingi kan angsal sabun kanggene mbak-mbake niku. Malah kantun geger. Ayo Bu dijukuk Bu sabunku ya. Terus kula pendet terus ayo Mbok tak jak tumbas sambel ning gone mbae langganan ayo kula ngoten digelarno kloso kae. Ngene Mbah Jais. Mbah Jais dan Mbah Kani. Yani. Oh nggih, Ding. Cempalik. Malah mboten jenengan pasang benere malah dingke taplak to, Mbah. Nggih telasar iki. Mungkin jamelke meleh kalian. Oh nggih, berarti jamelke malih. Sing rada cilik. Oh nggih, niki keagengan ngoten nggih, Pak Mangkane tak telasar. Nggih. Bisa jos tenan.
Jenengane jam sekawan pun siap kok nggih. Nggih. Pun Niki putune nggih, Mak. nggih. Putu sing cilik. Putu sing cilik. Jadi dalem mak iki sebelah kono kalau pemirsa ketok kalau gurine bali desa. Kupuk elek. Alhamdulillah Pak penting saged tinggi ngiyup, tinggi ngibadah, panas boten panasan, boten kejawahan, ngoten pun nggih, boten kudanan, pun bersyukur. Denganane kebanjiran nang mriki. Nggih, Mak. Nggih, bukan wingi karo. Walah nggih. Iki rencananya kan kali Pak Lurah sambungnya. Oh, ajeng disambung ngeten, nggih. Niki sementara. Sementara pemirsa lho, kula nganggo tenda biru sik. Dan niki pun mantep. Nggih. Nggih, ngeten iki nggih sampun izin Pak Lurah nggih Pak nggih. Pak, kula tak sadian teng mriki ngoten nggih. Pak Lurah pun ngono. Nggih. Ngarake Pak Lurah. Malah Pak Lurah nggih. Mboten sing ngarake Pak Lurah mboten. Nggih mboten wantun nggih Make. Maune teng mriki pemirsa maune. Nggih. Ini kan bener banget. Nggih diprenahke Pak Lurah. Ya izin kali sing puskesmas no. Nggih. Nek niki ki asline nggih perumahan leh Pak, nggih perumahan lurah nggih. Rumah dinas. Tapi mboten dinggeni. Mboten enten purun lurahe. Lah niki sementara niki dialihke teng ngene kantor Koperasi Merah Putih. Sak mangke. Oh, nggih. Niku rencana pencanangan pemerintah nika lho. Badhe diadakan Koperasi Merah Putih. Nggih. Koperasi Merah Putih. Gremes Mak cilik Mak tis ngoten. Nggih, Mak tis ngoten. Kamontore dilebokno, Mas. Mboten napa-napa Mak Lah kate Pak Lurah. Nggih. Nang Indonesia. Oh, mriki sing gilesean. Walah matok, Pak. Wedi nak kodanan. Gilesian. Nggih ngangge tiker Mak tiker ngoten. Gilesean pemirsa ini diprenahke Pak Lurah kena nggo lesean. Dadi Bapak iki wis ngabdi nggo kelurahan wis lama. Nggih. Nggih. Nggih Pak, dibangun diapiki kok. Walah bungkete pol lho pemirsa. Sip. Layahe gedene sak aku. Uli. Piye lah? Pak Goreng tempe, Cek. lali. Piye? Pak Bocah kok. tersepona. Bocah samono tuweke. Orang tukul untune iki. Wong untune dereng tukul kok sami kalih Kinara nembe 3 Kayak Kinara ning kono pemirsa Mbak Indah sanggup banyu putih dhewe. Wis pening ngono. Sing ngangge cambah namung Intan tok nggih, Mas. Wah, lontongnya kayak gede sak padha aku lho pemirsa. Jam ya menten pon rame, Mas. Nggih. Kelas pinten le? Kelas berapa? Dalem, Mak. Ngapunten nggih, Mak nggih. Ngapunten. Nggih, teng SLB Cepu. Ngapunten. Tapi insyaallah kula nggih paham. Paham maksudnya kan kadang riyen kula ngangge bahasa isyarat ngoten. Nggih. Riyen bentar, Mak. Bentar riyen. Kawit lahir. Oh, nggih. Kawit lahir. Nggih, Mak. Sabar nggih, Mak, dititipi anak surga, Mak. Kula nggih dititipi setunggal niku Intan. Nggih, diparingi Allah ngoten berarti Allah percaya nggih, Mak, kalih kula kalih jenengan dipercaya. Niku bakso sunat wingi. Nggih. Pengenane. Nggih. Mangane nak diseneni kula ngamuk ning. Nggih. Nah, niku sing Intan, Mak. Kula kalih Mbak Indah mboten sah ngangge cambah. Apa, Nak? Sip. Kalih mengke gorengane teng dhuwure ngoten, Mak. Tempe deli, Mak. Dele, Mak. Nah, dul kula nggih, dele, Mak. Asmane sinten ya, Mak? Wau putune, Mak. Dimas. Sami kalih mantune Oh, jenengan. nggih. Mugi-mugi sing ben rezekine lancar, berkah barokah, panjang umur kados iline
toya Zam-Zam nggih, Mak. Saged ngangkat derajate kedua orang tua. Putranipun Dewi Yul nika nggih walah teng luar negeri, Mak, dados dosen. Wah. Nggih. Niki sing Dewi Yul penyanyi nika, nggih. Intan. Sini, Nak. Ini sudah jadi. Kasih Mbak Indah dulu kene. Niki sing Intan, niki sing kula, sing niki Mbak Indah pedes ngono. Nah, ini punya Intan yang Kang. Mbak Indah pedes kok, Dok. Sama sik kono. Gawe iki dua. Gawane dua. Mbak Indah gawe dhewe, Mas. Saiki kok pindah ning kene. Iya. Iya, engko tak jelaskan nek ning omah. Ya, engko nek ning omah tak jelaskan. Ya, oke. Dimas. Ora gelem tambah tambah. Ya nggih sabar, Mak. Mungkin nek jenengan komunikasi kadang nggih bahasa isyarat. Mungkin niku nggih. Nggih. Sekolah teng Cepu Muhammadiyah toh nggih? Balun. Nggih, SLB Muhammadiyah Balun. Oh, satu saja. Iya, iya. Balik ke sini nek satu saja. Oh, niku Mbak Indah. Matur suwun, Mak. Alhamdulillah. Nggih, anu, ladri. Nggih. Ini punya Mbak Indah, Nduk. Kasihna Mbak Indah. Oh, Mbak Indah minta kerupuk. Kerupuk. Kerupuknya itu loh, Dok, neng depan. Bawa sana, nah. Mbak Indah ini. Iya, monggo, Mak. Nggih. Maam dulu nggih pemirsa. Wes nang maam, Dok. Oke. Ibu yang ini. Wes gampang, nggih pibu-pibu di dinding iki. Alhamdulillah, ya Allah. Monggo, Mak. Ya, monggo. Amit-amit. Monggo, Mak. Lampu. Oh, tak kira monggo. Kok kena. Apa gentenan, Dok? Kinara tak pangune sik piye? Gendong bae. Mau. Ampun, Mbak. Gendong bae. Nanti kayak jajan dari dulu ya mau ya kan. Oh, tak pemulai. Tapi rapi kok nggak kok kan? Kalau kamu jalur setengah aja. Terus gak apa-apa. Tambah pinter, tambah anu rapi piye. Digawakno cemilan kebesak mau. Oh. Daun kan roh makanannya. Anak sing rasa stroberi, anak sing rasa apa mah gak sih mau. Mbak Indah, terus tekan jambe nggone Mbak Revi ya. Pagare. Indah anak Wahyu itu loh. Loh, Mas Wahyu ki jambe. Tak kira ki lak Jawa lah, Nduk. Jadi tuh. Iku sesuk arisane ning Jawa, Nduk. Neng, Lho. Besok kan yang gue Pak Kaki Roslan jam piro? jam 8 Pagi. Aku pundi gue dhewe ning omah. Iya. Sembilanmu mana? Sembilanmu ini loh. Awas bismillah rapi. Iya dong. Mbak Yani cucunya juga anak spesial titipan Allah yang spesial mereka. Semangat Mbak Yani. Aku pernah ke rumah Mbak Yani. Diantar Mak Damis. Maknyus enak. Ngerti aku iki marai.
kapundhut. Iki lho jadi sing dimontor iso. Apa yang dengan ini? Nah, gerane Ya pas bunyi ngono kuwi, Bang. Kinara tahu ketragal. Maksudnya kenapa aku Mungkin ya anu lho, maksudnya senangan hati. iki. Tadi aku mbak. Kita nyuwun ora? Iya. Aku rasa wes. Tak kene mulai salah belum ngene iki nang. Iki rupanya gudi ya Kin ya. Aku gak kupot. Jadi petek kenaran di iki sen memutih tak kan. Kasih lorek kenaran manis itu. Apa ada bekasku? Hah? Kasih Mbak Indah. Apa ya? Apa dengan lorek kenaran ki? Gak boleh dah langsung dulu. Mungkin. Apa aja Kin. Kita ditinggal mamanya. Saleh dia ngajak laku tanganku dibolehin laku. Coba pemirsa guys, demikian konten sore ini. Bagus baik kita semua, semoga sampai dapat itu. Semoga semoga kita ngomongan yang saleh-salehan. Amin ya Allah. Itu cepet-cepetan karena mendungnya suka ngene. Apa aku langsung mantap ya tuh ya? Itu tak ya langsung mantap. Makasih dok. Dua yang terbaik untuk semuanya dengan. Wes kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lontong mantul. Wes udah pas.